asin Brebes, pancen ngetop, pancen terkenal. Dok asin Brebes, kanggo lawuh apa dijamban. Dok asin Brebes, sapa wonge sing ora doyan. Kuning englabet, rasane luket, ning ilat mresen. Rasen sepisan, ya keterusan. Asin Brebes, sing lezat, dok asin Brebes, sing luket, dok asin Brebes, sing mantep, dok asin Brebes. Asin Brebes, pancen ngetop, pancen terkenal. Dok asin Brebes, kanggo lawuh apa dijamban. Dok asin Brebes, sapa wonge sing ora rasan sepisan, ya keterusan. Mugane pantes, akeh uang langganan dok asin Brebes. Sing nikmat dok asin Brebes, sing lezat dok asin Brebes, sing luket dok asin Brebes, sing mantep asin Brebes, sing nikmat dok asin Brebes, sing lezat dok asin Brebes, sing luket dok asin Brebes, sing mantep dok asin Brebes, sing nikmat dok asin Brebes, sing lezat dok asin Brebes, sing luket dok asin Brebes, sing mantep dok asin Brebes, sing nikmat dok asin Brebes, sing lezat dok asin Brebes, sing luket dok asin Brebes.